Oke kendel bodo wani kowe. Ah. Wah. Wah. Aduh yo. Para prajurit sawe gakno jemparingmu Abimanyu dirajap dirajap Panjabes kondang kalok Kadana Priya. Pepentinganing putra Madukara ki mung mapan ana Abimanyu. Nggih, leres perban. Kasinggihan. Kados pundi keparipun Bapak Dena? Nggih, kedah dipun paeka nggih. Kedah dipun paeka. Nggih, kula namung nyemanggaken paring paduka. Kabeh para prajurit. Rungokno ya dawuhe Eyang. Siap. Dina iki barisamu sing maune gelar Cakrabyuha. Saiki tengah bukaan. Miyak ngiwa karo nengen. Pamriya apa? Abimanyu gen mlebu. Nah, mengko yen tok Abimanyu wis mlebu. Jenenge barisan mau yen mbok penggang ngiwa nengen. Kuwi jenenge barisan supit turang. Yen Abimanyu wis mlebu tutupen meneh barisan Cakrabyuha. Ki Abimanyu dikeroyok, dirajap. Ayo, yen penyata Senopati Agung, maju, ayo. Hei, maju. Ayo, maju.
amburuk kowe kena ngopo Cipta Wilaha? Ayo ngateka Cipta Wilaha. Cipta Wilaha kowe ngateka. Rikala semono kowe kena tak jagake bisa ngrabasa mungsuh nanging saiki kena ngopo kowe ndoprok. Apa pancen kowe sayah? Cipta Wilaha. Cipta Wilaha. Cipta aduh, Cipta Wilaha. Cipta Wilaha kowe mati Cipta Wilaha. Cipta Wilaha. Ora nyono jebul kowe ndisiki. Mati ana jroning talagan. Cipta Wilaha, Cipta Wilaha. Apurane sakabeh kaluputanku. Gunku ora nyumurupi marang sasmitamu. Cipta Wilaha. Iya. Nanging wis ora dadi ngopo Cipta Wilaha. Nadyan to kowe temekaning pati. Ora mati dhewe tak belani Cipta Wilaha. Oh. Kendel boldoane kowe. Para prajurit sawe gakno jemparingmu sawe karo jemparingmu Abimanyu dirajab dirajab
Sahira anggane Sang Abimanyu lamun Cinandra Panyayah wujuding landhak pating jrepat wujuding jemparing ingkang tumama ing anggane Sang Abimanyu nadyan wis ora wujud Sang Abimanyu mung kari wujud jemparing petasan kaya landhak mekrok wulune utah udirane sak marga banjir getih paritasane manging Sang Abimanyu datan kawijil sesambate nadyan mung kari brangkang lampahe paripaksa maksih madosi mengsahira nadyan saya dangu saya randat awit saking wijiling rah ingkang wijil saking anggane Sang Abimanyu Mudarle. Ayo. Arep ngopo kowe saiki? Bar bagusi? Ya, bar bagusi. Ora iso kowe. Biyen mung tansah dadi pepalang. Aku biyen arep rabi mbok disiki. Aku anggere arep rabi mbok disiki. Seneng rada cah desa sida mbok disiki. Yan ngendenke bagusmu ya. Ya ngono apa? Ayo. Arep seneng sinden kok disiki. Ya temenan kowe. Ayo, saiki kowe muni ya. Aku mau karek gremet, kowe saiki wis pucet. Dolong kasmu diar kowe. Nah nek kowe mati, bojomu dadi bojoku. Loro sisan tak pek kabeh. Ngono? Loro tak pek kabeh. Ngono? Maka bojomu sing siji wis gerbini meteng ya ta? Utari. Ora apa-apa, meteng yo ben. Tak pek kabeh. Nek kok japa besok, aku janji karo kowe rungokno kupingmu. Anakmu sok nek lahir ora tak openi malah tak pites gendang melu mati sisan. Abimanyu wujudmu kaya mengkono wujudmu kaya mayit
karek modare kapeksa kowe iso mateni Lesmana Mandra Kumara. Iki margane patimu kowe. Adikku Abimanyu ora nyono kalampun si adi ndisiki gugurna madyaning palagat. Abimanyu nanti gua ora wujud kunarpa ketancepan jeparing semono akeh. Abimanyu rikala semono pun kakang wis prasetya lawan si adi. Rikalane si adi isih timur kowe isih cilik. Kowe ditinggal kawan Kanjeng Paman Madukara. Rikala semono kowe nangis kowe rewel. Diutus karo Kanjeng Bibiwara Sembadra, aku kon nyusulke kowe goleki Kanjeng Paman Madukara nganti kowe tak jak ngambandir Gantara. Nganti kowe brucut saka gendungan, kowe kerem ana jroning samudra. Nganti pun kakang Prasetya Abimanyu yen to si adi isih urip kowe mukti, aku melu mukti. Yen to Abimanyu kowe temekaning pati, aku kudu bela mati. Abimanyu seksenono prasetyaning pun kakang bakal bela patimu ya.